semake gonggongno. Yo kendangane tangan di semake. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh. Nek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun crita kathah-kathah kalian Pak Jun. Nggih. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki rung duwe ragat poliklinik. Oh dadi nglumpukke klinik-klinik sik kuwi ya. Ya ngemis apa piye? Iya. Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Pun alhamdulillah. Nggih. Tangga teparo lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas? Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng. Bonuse sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah kalau sakit ya tetap sedih.
sedih. Nggih, mula Ngoten, hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih, Nggih, to atine disenengke, beban pikirane ora usah digawe abot. Aku tau dikandani anakku, Pripun? Pak. Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira ku ora mergo saka duwe duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kok joget didelok anake. Yo Ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Wong anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki ya yen ragat sing Nggih. cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Loh. Jane elok tenan. Lancar men dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi mau lho. Iya. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe yen arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Jebul kene Mbak Prigel. Ayo, mentaram. Turun. Yo. Jarwing. Jarwo. Angin tan bali ulang apa setyane kelakon. ngono Sing sayo sing rukun kaloro. Alhamdulillah. Kok sing Piye? kowe iki apa bar menek klopo kok jarikmu mawut iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten Ya lho. ngono ki lho resikone sindian nganggone jarik cap-capan iki ngono kuwi. Kenyek jenengan ki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak ngene benak iki? kene. Alah, wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus asine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Waduh. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh. Masya Allah, hebat patut tenan. dicontoh niki Om Bayu. Patut ditonyo. Dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Lah iya. Mas Gareng itu pancen dienggo percontohan. Nggih. Pak Junedi sok mulai dalangnya ampun iki to, Pak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh, ditonyo. Mas Gareng, Dun. niki ugi salam hormat Saking- untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. Nggih, Wah, matur Yes. nuwun. beliau ki nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni, wah luar biasa. Minded, Nggih, saestu. maniak minded utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mengke ora ketang sak cengelingan disuwun berkahe Dono Suwanten. Nggih, Pak Sus. Mengke kersane duet karo adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa, Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Lah ya Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anzar Wening. Prigel kowe iki cah ndi, Dok? Kediri kula. Oh, ke awak. Loh. Kawak piye ta? Omamu lak ke awak to. Kawak piye maksudnya? Kediri. Kediri. Diri iki lak awak. Lah, Kediri niku kutha Kok Kediri, senengane kota nggo Kediri. ganti jeneng. Oh, diplesetke. Ya lah ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Alhamdulillah. Kita mula Nggih. Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Niken, Nduk Lintang
kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Betul, alhamdulillah. Ora hebat. Nggih, diaturaken matur sembah nuwun kagem Bobot Junet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Masya Allah, alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul, betul. Nggih ta? Nggih. Mas Gareng. Nun. Mbak Prigel anu kersane anu nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten menika saking Pak Junedi. Oh ngaten. Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh ngaten. Ya. Nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencangi Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo mentaramke, Cok. Mentaramke, Cok. Ayo. Timun sigaran Ayo bangun bareng-bareng. Niki Bu Suning sampun anu nun sewu kepengin anu genake Bu Suning dalemipun pundi Bu? Le Mas kok sampean pateni to Mas? Miki babat. Nah, monggo Bu, dipun. Asli kene Mas Gareng. Asli Wonosala. Wonosalam. Kedung Salam. Nun sewu, kapernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Aduh, nak dulur berarti. Nggih. Nak dulur, alhamdulillah. Ngasta menapa Bu? Tani Pak pisan Pak. Tani. Pensiunan. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa Lah aku kira-kira? dos apa wae gelem. Loh. dus gembel kuwi kena. Oh ya, Nggih Bu, badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa ajeng nyekar Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. Kowe seneng to yen tak tinggal? Anu Om Bayu nyon sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De ya. Alat berat Alhamdulillah. apa wae? Apa wae? Apa wae beliau lakukan? Awake dhewe engko lek mantuk siji-siji souvenire ya alat berat traktor. Ngono. Lah winginane niku kula tanggapan nggih serak mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenire ya buah. Oh, dadi manut karo sing nimbali. Leres. Sesuk sampean jare arepe ning gone juragan Kijing. Sida ora wi? anu Infone ngono infone. Anu kijinge iki khusus nggo wong wedok nggonen dhewe wae. Mas Gareng kok nesu Aku apa? tak keri. Kok nesu apa? Dagelan ra leh nesunan. Ora nesu liyane ku buah kan transportasi kok kijing. Lah kok wedi ngopo? Wedi karo kijing iki ngopo? Ora wedi keri. Loh, ora ya rasa wedi kijing tekan omah digawe kursi. Yo, ya ora. Wes iki ora masuk akal. Kok ora masuk akal? Oh nyatane wong sing omahe pinggir kuburan kae iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif ya. Lah iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu?
Kalian Mbak Napa? Prigel lah, monggo. Nggih, napa, Bu? Monggo. Anu biasanya Bu Suri niku tembange slendro, Pak D. Oh, napa lagu Napa? Napa lagu sing derek digawe? Monggo. Nggih, biasanya gluduk asmara niku lho. Gubuk kok gluduk. Sik kowe ayu-ayu kok rada pedhok ngono lho. Ora ngono aja kaya ngono. Gubuk kok gluduk. Kleru iki dibenerke to putune. Jenengan lho bunen iki. Kuwi lho, nek kene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Ya gubuk asmara iso. Gubuk Nggih. aswajik. Asmara. Asmara. Ya, gubuk asmara. Niki mawi bawi mboten membayu. Bawa kok bawi. Ya ora, pancen rada sentet bocah iki. Ya wis. Yo. Bawa bawi. Wis wae ora anu ayo. Ya. Dibawani, mangga. Sing Ayo, ayo. bawa Yo. nduk prigel. Ya. Ini apa guyang-guyu nanggap dhewe guyu. Ya. Ya, Nduk. Ya. Ya ciwi. Malam Minggu. Lagu lawas ki malam Minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan Kidalang Bayu. Mesam-mesem kowe sese nyokot debok kuwi delon. apa rumasamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. Badan kedung salam. Badan kedung salam. Ini kita kedung salam, to leres nggih, Bu? Ya, kedung salam. Mengetiri yoyo fitri bagya mulya tinebena ing Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Amin. Nggih menika tembangipun gubuk asmara. Mangga Bu Suning. Buka celuk nggih Bu. Mangga. Yuet luwiwat. Nah, ayo. Lagu Yuet Li. Vokale tambahi Mas Medet.
Kira kedhi kowe. Anu terusno Mas Pian. Nggih. Cak, yo. Monggo. Cak. Terima kasih Bu Suneng. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih Bu. Mugi-mugi sehat selalu nggih Bu. Sehat terus, sehat Sang terus. yuswanipun nggih, pangestunipun. Nggih, monggo. Nggih, Bu. Matur nuwun, matur nuwun. Bu Ning ki ora adil. Nggih. Lah ngapa ta? Karo prigel cipika-cipiki karo aku ora cipika. Alah, Alah. ngopo kok. Sampeyan iki pantese didoni ae. Kok dicipak-cipiki kok kebagus men sampean iki? Aku arep takon. Nyapa? Kowe rong tau dinikah karo wong tuwa ya? Urung. Ya ciyak mentah-mentah. Apa sik mampu sampean? Apa sik mampu? Ora. Ngono kok Matur nuwun, makasih Nduk Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Sukses selalu nggih. Amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki aku tak njuk tulung adik wedok. Sapa? Nduk Niken. Ayo kene Nduk Niken Salitri. Monggo. Kene Ken, monggo. Metaram yuk. Dorong. Sekarang ayo bangun bareng.